Bu. Sudijo kabeh mau nanggung arang kerteke atimu yo. Bu, yen aku wis gede, apa iso dadi kesatria, Bu? Iso tak donake kowe setuju wis gede dadi satriya utama. Aku besok apa ya iso jadi ratu, Bu? Setuju yen kowe dadi bocah sing pinter mesti besok dadi ratu. Yen besok aku jadi ratu, aku menggawe keraton sing gede, sing apik. Ibu ben seneng, ora sing terus. Setuju tak donake besok setuju dadi ratu sing bisa ngayomi ibumu dadi ratu sing iso ngayomi kawulanmu yo yen Nanging, yen aku ora iso dadi ratu, ibu aja sedih, aja nangis. Ibu janji, ya Bu. setuju ibu janji karo kowe nanging kowe ora kudu dadi ratu kulingipun ibu dadi bocah sing cedhak karo nyawure rasamu cedhak karo Gusti kang Murti jagat ora kudu dadi ratu yo kowe dadi bocah sing loro kuwo setuju